Sirah nemplek ini iya wanto gak kuat ya ngomongnya anu apa ini trombosit kurang mudah kan lemah kok dijelem dike sak kuwi ragangane sak ngono lho Mer anake Sunar Yami aku ya main Yami delon se iki lu godhek agek alon-alon ora langsung kok jelek ning lu kadung pelo ora apa mau kaya ketiban semen nang kadung jadi lanang kok wedok to, Le? lho manut kebutuhan dia lanangnya jelas Suarane kok wedok kok. karena kan bisa diatur bulu menjeng dipetek niku dadine wedok nah sing penting dalan angin niku sempit niku suarane cilik wedok sampean paham ora to Pak Eko Paham. iki wilayah kene iki wilayahku wilayah sampean susu lek limbuan kok meh padha karo ndopo to saya kita itu gawa suasana ulang tahun 820 wingi lho Ya ora kok. kok sampean tantang iket mau ning kono lho karo bulurah sampe ngomong Mas Percil mangke minggae jam 3 setengah sekawan aku ta apa ora wis rampung Enggak iki tak sesuaikan. Bu wiji boloku kentel Penjenengan iki? lah ya bulurah wiji ta aku kok gumun karo dirimu ning dindi kok duwe bolok kentel duwe dulur wiji lah ya wiji Iya Bukades. Bukades ta sebab apa kok Percil iki kene Sebabnya kuwi ya dibayar ora dibayar ora mungkin dumur-dumur ini jadi awakmu ki yo ndak toleransi no. toleransi sing Apa-apa ki aja perkara bayaran. Nah, iya. Dadi seni itu lek diregani larang ning lek dijaluk kadang kala diwenehne. berarti sing seni goblok sampeyan gelem dijaluk bulurah terus mbok kene kabeh gamelangu ya cengok berarti sampean awak dhewe iki pakai rasa lho Mas rasa seduluran kuwi yo biyo urip kok taun 2020 nggae rasa wong wis saiki 2020 nggaene cangkem mimiren lho lambene siji apa nek karo tangga rada sugih wah diitung tuyule piro ya ora ngono lho maksudnya Lah piye? iku sing diarani kerukunan ngono kuwi kerukunan apa ya kaya awakku karo bulurah ngono kuwi kan Wiji. heeh dulur wis apa bolong kentel dari ngono kuwi bolo nyambut gawe lah aku ngono bos Ngono. iya no aja mbok dadekne siji dulur duit Dadi dulur karo duit. milih duit dulur setidaknya iki acarane bersih desa Bersih desa. gitu Nggih. desa Bandung. wilayah mriki bulurah setri to sing anu sing Oh, Bukades Setri dadi kowe kudune ndongane apa lamune kaya bersih desa ngene iki ya aku ndongane muga-muga masyarakatnya adem ayem tentrem muga-muga perangkatnya ya adem ayem kabeh desane dadi desa sing bandatun to ibadah karo nggoku kowe iki kabeh-kabeh mbok kaya adem akhire jebeber kowe akhire kowe ngerti maksudnya ora padha panas-panasan kaya tanggamu ngono kae lho aku wong panas-panasan Piye to? yo iya lho awake dhewe ora panas akhire nyambut gawe ora semangat semangat piye wong panas-panasan yo malah gak penak iya lho tanggoku tuku sepeda motor aku ora iso tuku sepeda nyambut gawe tenanan ben iso nututi tanggoku nek perlu tak cor Wah. ben ra roh wajahku kaya ngopo aku ngono bos lah aku lho saiki nemboke 3 kilo enggak apa yo umum nembok kok 3 kilo paling ora yo 3 meter lha kowe umum ora umum apa mbok omongne lho Mas aku wong iki sing penting ning kene iki wajib bersyukur nah Syukur. ngono sampean bareng kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. sampean ki biyen dadi apa saiki
dadi dalang kondang. Sapa sing ora kenal Ki Eko Prisdianto. Ya. Kendal Dulur Boyolangu. Ya. Ya ora? Ya. Lurah ping pindho nyalone ora dadi. Bener to? Lho malah ngono ya. Ora Mas aku ngomongnya terus terang lho, Bos. Terang, mergo Iki awakmu- Mas Yok. Mergo aku tim sukses. Lah iya sing sukses aku sing bosok awakmu. Dadi kabeh iki tergantung sing nglakoni iki piye. Wong kudune syukur, Bos. Roda itu berputar. Dam, tak saya cerita. temen kok kowe. Aku ndak dadi wakil bupati. Mergo mbiyen tak jak kampanye kan DE. Nggih. Dadi salah PDE iki nyemplok ning aku gagal. Ora iso Pak Eko. Piye? Aku wahyune keduren. Keduren apa? Dadi kelas wakil aku tak kene aku ya kok wae. Ya aku ora mikir dulu. Wong iki roda iki berputar, Berputar maksudnya ora berputar. ngerti sampean biyen dadi lurah, munggah lah. Ngene, muter, mari kula tok kabeh dadi nyalon bupati gejlek neh. Nah. Iki berputar, wong iki wajib bersyukur. Mbuh ning ngisor, mbuh ning dhuwur kuwi kudu disyukuri. Sapa ngerti-ngerti sampean dadi dalang, besok akhirnya anu yoga. Kan ya ora ngerti lho dhewe. Ora ngono lho Kak. Iki sebagai pemimpin lho saiki. Lah iya Mas terus akhirnya pimpinane yoga neh lho. Iya. Paling tidak ya penanggung jawab. Penanggung jawab. Ora ngerti Pak. Saiki dalang kula SJB munggah. Zaman tengok-tengok nek wis tuwek ngene mlaku. Ora ngerti wong ora ngerti. Oh ini mbok aja selalu menjatuhkan teman. Oh, aku ora jatone sampean wong kabeh iki mesti ceblok. Wong njenengan nuwun sewu. Jenenge buah-buahan iki ora diopeni ceblok napa mboten? Iya, ceblok. Ceblok to. Lah wong ora ngati-ngati kaya ngono kuwi. Contone niki lho. Iki lho, gak tahu gering. Sakit sehat. Apa ya to Kak? Aku Masa awakmu gak tau gering? gak tau gering Sehat terus. sehat das. Lah winganane 11 dino kae ning rumah sakit nyapa? Aku terus terang Pak. Aku dengan kena penyakit apa ki jenenge demam menggambar. Lah demam berdarah. Berdarah. Iki tak omongi masyarakat kene tenang. Bahaya Pak. Sampeyan lek embungan air kok enek ndang resi ana. Ben ora enek nyamuk-nyamuk ning ngono kuwi. Jenenge nyamuk apa kuwi? Gembar gembar. Aedes aegypti. Lah iki lho, sampe kuwi. Pokoke ngono kuwi Pak. Wah tenan Pak. Piye rasane kena demam berdarah? Iki ngomong ya, iki ngomong. Dadi iki tak lakonane dhewe. Dadi dingenane aku ki Berarti kaitannya awakmu dicokot nyamuk. cokot nyamuk. Kuwi ora umum lho Kak. Oleh nyamuk. Umumnya kuwi nyamuk iki dipangan kodok lho. Masa anak kodok dipangan nyamuk. Pak. Bener ya, ketemu ya. Awakmu ki ra umum. Iya. Awakmu kena demam berdarah. Iya, Regane soalnya dicokot nyamuk. Umume ning ndi-ndi kodok kuwi mangan nyamuk. Lah awakmu kuwi anakan kodok. Lah kok iso dipangan nyamuk? Ngene lho, mamane iki kan Mamane apa? piye ta pikiran aku. Bahasa ngendi Wis mamane? gak umum lho kuwi. Dengi biyen-biyene. Biyen-biyene sejarah ngene sejarah. Kan makku Kodok kulino mangan nyamuk. kan mbokku kodok Iya. mangani nyamuk, Iya. nyamuke nesu. Ngomonglah ning gene ratune nyokot aku. Oh. Akhirnya kena demar gambar. Panase pol. Nah, trombositmu sampai turun berapa, Le? Mamane kan 100 swidak Wis normal. normal. Mudun 1000 dadi 100 1000 mudun 1000. Lah apa enek menungso trombosite kok kurang 1000? Paling enggak yo 40.000. Lah ya 40.000. Heeh. Mari ngono 40. Mari ngono terus aku panase 300 kuwi, Bos. Wah yo kuwi panase kaya apa Pak karo geni kuwi. Sing panas kuwi le. Wah yo Wong kuwi diken godhog kopi kluthuk. kuwi nganane ngomong apa aku godhog kopi ben irit. Oh tak doni kowe iki ngomong tenang penyakit mati. Aku nuturi Pak Eko aja nganti biaya karo nyamuk. Mari ngono mudhun nek trombosit garek 40, Pak. Yo. Iki embun-embunan kok cekut. Zaman dulu wayange sampean. Sampean pasrah kok. Ya. Sampean pas dalang pas suluk, kok dasku sok cepet piyuh. Yo sebabe mergo trombositmu mudhun ki mau. Suluke walek sorangan. Ora iki dalam kondang mengatakan Mari ngono. Pak, trombosit 40, panasku dhuwur. Panas ning dhuwur karo tower dhuwur iki Kak. dhuwur iki. Masalah Berarti saya mundur nih. mundur dhuwur. Pokoke panas ning muancing ning dhuwur, Bos. Tak mong, "Hei, panas muduno." Ora gelem ndek mancing ning kono. Akhire terus aku terus disuntik salamat samol karo Apa kuwi? salah sing
Parasetamol. Kuwi disontekne iki, Bos. Diinfus to, diinfus dicepne mak. Cep. Infusnya kuwi teko apa kan? Yuk, cairan lho banyu. Wujude banyu. Arak-arak. Mendem makmu kok. Aku baru diinfus karo lagi. Masalah. Dokternya ora umum lho kuwi. Masa infus. Ya kaya biasae. Untung enek sanmol, Bos. Parasetamol. Parasetamol jebule jret. Mari ngono panase ape mudhun takon munggah neh. Panas mudhun kuwi apik nyapa kok bukan munggah neh kuwi. Ora apa-apa, ora masalah percil dilawan. Mari ngono panase munggah to. Mari ngono parasetamol karo aku gerakane yo diturunkan. Ayo. Parasetamole jawab piye? Mok gak gelem. Anu panase karena saya di atas anu Pak, nuwun sewu. Di atas normal. Di atas normal. Oh nggih, bawah rata-rata. Dados kula mboten sadar. Wah, sempat ngono ya. Sempat Pak, nggih akhirnya aku nyawang bojoku Pak. Bojoku sik wayu. Ora kuwi apa-apa ora bine. Aku yo ngono kok. Mari ngono gregal aku. Sehat sampai saiki. Terus tangi. Urung. Urung iso tangi Kamu ki mau. Aku sampai Maksudnya tangi kok tempat tidur. Lah, ono lagi ya. Tapi tangi jalan-jalan dulu aku liyane. Nah, kita kok yo tangi urung seminggu ta. Tunggu aku. Terus tangi. Ya ngono kuwi Pak. Dadi mangmulo kowe aja ngremehne penyakit. Iling-ilingan Pak. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Lah, yo iso. Sehat itu murah Harganya. Contoh, umpamane kaya sinden-sinden ngene iki. Pak diet di iso kok iki Pak. Anyar-anyar iki Pak. Oh iya, itu kan anyar-anyar kok iki. Iki potongan ndi? Iki bisa Tulungagung kene ae. Tulungagung endi Ngantru. Nyapa takut cah nom iki? Awakmu wis tuwek. Apa to? Golek vitamin iki membalene trombosit. Oh, ben mau tangi mau. Ben tangi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ampun nuwun sewu, Pak. Panjenengan kriteria sing paling suka sing pripun cobi? Lah awakmu iso maca ya sawangan. Nyapa aku maca awakmu lho, Pak. Lah aku demen kabeh karo warang-warang. Biu. Gerakan kuwi bolak-balik metu ngono ya awakmu. Wong iki mbok sitok ae, satu pilihane iki. Pilihan iso kabeh mbok pilih pekok tuwekmu. Pilih dalam arti ning seni, Mas. Iya suarane. Suarane kabeh apik. Wajahe kabeh mening. Aku ora iso menyalahke sih. Sampeyan anu to, biasa kacamata ndek, Man. Iya no. Ora ya rabun ya. Wes saiki pilih warang-warang 8 iki ndi? Wes, kowe milih sing ndi? Iki asine, Nduk. Nuwun sewu, bareng asma sinten, Nduk? Saya. J, dipun-tumaken nampi kula Adinda Karisma. J. Oh, Karisma ngandhapipun. Ngandhapipun? Kalih ketek-ketek. Lah kok gitu. Oh iya aja nyoba. Ora sampean wong apik sampean. Nuwun sewu Mbak Adinda. Menika tasih sekolah napa pun kuliah? Tasih sekolah. Kelas pinten? Kelas 3 SMK. Cita-cita ingin jadi apa Nduk Cahayu? Ingin jadi orang yang sukses. Iki lho Pak. Contohe wong wedok kaya ngene iki. Ditekoki cita-citane apa? Pengen dadi wong sukses. Bener. Kowe lak pengen wong sukses, cepet Nduk rabi karo wong sugih. Sukses kowe iki. Cepet suksesmu. Wis ora usah njadak biayaan. Kowe ditenan ngomong aku. Ya ndadake dagelan lah standarte. Lah ngopo? Gaglak emang nunut wong digawe no. Habemu. Aku ora tau ngono kuwi lele. Ngono ngaku sugih mangan sempol pendak ana wong digawe diundang. Lho ketak dikai aku. Dikai apa ning omah ra tau anak. Ya ora nek bakul ning omah. Nuwun sewu ngono ya, Nduk. Nggih. Geser nomor kalih. Bareng asma sinten, Nduk Cahayu? Mary. Itu iki ganti kok. Iki tulang kucing kebarat. Oh ditekoki kok meroy. Ini malah Pancen kebarat-baratan kok, Dek. Oh iya. Internasional. Namanya siapa cantik? Mary. Meroy. Pidalan kami putih non sewu. Bangun kedungar Kang Mas. Pundi? Bangun kedungar. Walah cah banguan. Mewi. Lah mbok menawa blasteran kok. Oh, blasteran. Bapak paling asma sinten?
Pak Sunar. Sunar. Lah sing ibuke mamae lah paling gak. Mama bareng apa sih, Dan? Yamin. Yamin. Oh, alah, blasteran konde. Kuwi ya boyolanmu kuwi. Yamin karo Sunar. Yamin kuwi cara ning luar negeri enek. Apa? Ning Inggris. Apa? Yo kae Yamin. Yamin apa? Yamin talian. Oh. Nduk Cahayu nuwun sewu. Nuwun sewu. Dahar sing remen apa? Burger. Rujak. Walah bathokane rujak. Oh alah nar. Kita anakmu lah muni cilate koyo melungker. Sebabe apa kok le omong kaya ngono kuwi? Senengane mangan rujak-rujak sing dikrubuti uler. Oh. Darat rujak remen nggih. Nuwun sewu tesih sekolah, kuliah napa sampun pripun? Penake piye, Mas? Lho, bocah iki piye bocah? Manut kondisi. Baik kok. Iki sing loro stres ketoke. Iki lebono gene Pak Purnomo Lah penake piye? ora maksud iki mangan kesukaan makanan apa? Kuwi mau wis domene hujan. Rujak nggih. Nuwun sewu rujak niku pedes apa mboten? Ya sing pedes lho, Mas. Oh, berarti sing pedes rujak sing pedes. Sehat, Pak. Lah nembang paling seneng nembang apa Nduk Cahayu? Pengen roh, Pak Puh pengen roh. Dijumenengke Mas. Ini. Oh, iki. Asal tadi. Oh, moga-moga. Ya, salah motor lagi. Walah anak Sunar gede. Aku gula gede-gede yo. Iya. Oh, anak Pak Nar. Maju Nduk Cahayu. Ya. Nek, apa piye? Ya bisa. Nuwun sewu Nduk Cahayu. Nembang pemene nembang paling suwun nembang apa sampean cobi? Nembang yang duet-duet itu seneng gue. Bisa. Ya, Bisa. Oh, senengan gue. Iya. Duet denganmu lho, Mas. Bude Yamin. Dek, Mak wis turu kok celuki lho. lha menawane delok. Biasalah anak ibu biyen zaman ora roh. Piye? Zaman iki nom-noman iki bocah iki. Sapa? Anake bibit. Oh, Puri. Yo, ngene iki sing bakul rujak anakku ora percaya ora percaya. Biyen ngono. Nadane coba nadane. Ayo coba. Nembang ya, Cahayu. Iya, sayang. Sayang. Bocah iki nantang bajul ijo kowe. Lah kok wani ora? Lah kowe sampe muni sayang ning adekku kok tak cedhaki barang meteng. Kok lagi nyedak ta Ora iso meteng mesti gembok karo bojoku. Adik, mohon maaf. Kita nyanyi duet ya, Dek ya. Dek, guyang bocah kecil. Oh, stres tenang bocah ini kita. Piye to sayang? Ayo sayang sini sayang. Mbok karepmu. Ora kok marah. Jangan omong-omongan guyang, guyu kowe kan mau. Sayang ini sayang. Iya. Maaf. Ada dompendul ya. di sawang kok kaduan ketok ra pantes. Apa? Di sawang kok kaduan ketok ra pantes sing wedok kaya tahu sing lanang kaya lombok. Iya. Yo cocok to gandenge. Yo gandengin no. Iya to, Mas. Awakmu lu dikempit ilang. Tak bacok dasmu lho kan. Ayo. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau wah sakmene amarga kahanan sing tak jaluk amon Ngapa lho, Mak? Nyanyi kok sama bengok. sirah nemplek kene Iya. wanto gak kuat ya Jenenge sapa Wanto? wanto Yo watone ditinggal sik. kene tak seni kene Wis iso tangi. sinyale wanto wis golek setelah aja sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan Si mesra. oh batas oh layak sing nyanyi kok banci iki lho sing nyanyi Lah kono rada nyaut-nyaut
aku sing nyaut dhisik to. Aduh. Kok iso riyak malah. Lah kowe deh. Ayo nonton mesra itu lho, Mer. Lah ya sing mesra sel. Ayo tangane gedang kluthuk. Rada atos. Eleng bojomu ndelok srene. Wifi ku pedot. Sinyale enak. Mengedam hatiku ben aku rawayu dan tanggung jawabmu Hop, hop. Gaji ki kakean yo ben mesra Kowe iki lho nyanyi burine Wong yo nyanyi wis sing apik. Dino aku cinta bener, pastikan ku buktikan ku akan Pak Sunar, anakmu Pak Sunar. melamar di kau sayang. Jer, mana Jer? Di panggung ngono lho. Iki budi. Aja nyegol wanto wis bolak-balik. Iki lho aku tak Sayang. Iya sayang. Cinta kita takkan terpisahkan ya sayang. Benar sayang. Disaksikan oleh lintang dan rembulan. Mripate picek mendung kok. Pak gede mendung Iya, udah. ngomongnya kok Mary we. Ora, iki Mary. Mary. Lah iya. Kuk. Asu. So asu kamu nek yami weh. Iya, Cok. Sabar. Ayo, peragaane kaya seneng ku mang gitu. Ya aku mau. Sing di Sing mangku. Dan iki ibaratnya ning taman bunga awak dhewe berpacaran ya karo dipaku bareng Yo dirayu. jamu kan kon jajalan lara sengklas sikilmu kan. Ayo, ngene Pak. Ayo. Yo jajalan lara pengen sengklas. Aku yo imron ndak kuat. Alah paling awakmu wedi karo bojomu. Alah awak. Ora mungkin. Alah wedi bojomu. Ora. Ini. Gila ra. Ngomongi ya. Anu apa ki trombosit kurang munggah. Kan nemenan lho, Mer. Kok dicelem dhisik sak kuwi ragangane sak ngono lho. Mer, anake Sunar. Yamin. Yami aku. Ya main Yami. Ya. Delon se iki lu godhek akeh alon-alon. Ora langsung kok jelek ning Yo kadung pelo. Ora apa mau kaya ketiban semen. Lah nek kadung ingin ngono kuwi kudune awakmu yo siap no. Siap diengol. Apa sing mesra? Ngene tak mesrane. Adik, Iya sayang. cintaku hanya kamu sayang. Oh. Aku cinta semua kamu sayang. Kalau aku cinta kamu gimana sayang? Lihatlah tetangga kita Gimana sayang? seperti kerembetan ular. Iki muni lo Weh, berat maksud gimana sih? Pak. Ya mulane aku seneng loh, Mas. Iya, gak apa-apa Dok Cahayu. Umpamane besok awake dhewe bisa menjadi satu. Kamu ingin apa tuh yang kamu inginkan? Jadi satu, gancat dong. Lah piye cita-cita nek gancat to, Mas? Wis tahu patung sok. Tetangga kita kurang harmonis ya saya. Sama sis. Kurang harmonis. Masa gancat barang? Lah ya tidak seperti kita. Gancat nek kene nek ini. Seandainya kamu sudah menjadi istriku, Iya sayang, gimana sayang? ya kan nanti kita Bener. mengadakan pesta perjamuan di gedung yang megah ya sayang. Gedung yang mewah ya? Ya gedung. Kita di KUD ya sayang. Kecil nggak apa-apa. Kamu Awakmu kuwi kleru. Sing bener iki kae lho sontem lho. Ya apa? Andaikan kita sudah menjadi suami istri lah. Oh, iya. Andaikan kita sudah menjadi satu. gancat. Iya, sorry sayang. Sorry. Andaikan kita menjadi suami istri, apa yang kamu mau sayang? Kamu mau makan? Mau? Makan apa? Lalapan mau?
Lala pantok yo garing lho Mas. Ora lalap yoga maksudnya komplit mau. Iya mau. Ah, mie. Mau. Bakso. Mau. Pizza. Mau. Iki gerakas. Apa-apa gelem. Eneke kuis Yo iki nopo-nopo anane. Apa-apa gelem. Sebenarnya iki arep aku ngono kuwi. Mau. Enak nih bojo aku ki kok. Jadi telek digoreng gelem. Kalau kamu kesukaanmu apa sayang? Aku kesukaannya sosis sayang. Besok akan aku bawakan sosis kesukaanmu. Deloncong yang gimana biasanya? Yang agak coklat itu. Yang agak coklat. Itu sosisnya itu ya yang dibungkus itu ya. Iya. Sayang, Iya sayang. kita beli sampel itu. Sumpah memang atos semua. Orang apa yang penting ada sundune. Karena tetangga kita nggak mampu sayang. Ya. Kita akan berhoneymoon. Honeymoon ya. Kita berbulan madu nanti ke Bali, Ke Bali. ke Paris, Ya. ke Inggris, ke Jerman. Kita akan besole ya. Nanti kita beli batu, terus kita buat Terus dijejelin nang lambemu. dan itu buat biakmu. Setelah kita menikah, kita akan jalan-jalan, kita beli mobil dulu, jalan-jalan naik mobil sayang. Mobil ya. Naik Iya, mobil. kita naik apa sayang? Becak. Iya. Becak motor itu loh sayang. Kamu becaknya, aku yang naik motor. Berarti gue ini becak PDW gini. Adik, jangan kamu Nyapa? Ijal Nyapa? dulu Ora iso. Nyapa to, Mas? Ora iso awakmu mau milih kuwi ya. Oh, kerangkeng. Ini kasar masalah ini. Ya kok tuh Iki wong aku karo iki lho dulang-dulangan penak. Dulang-dulangan umpama dulang-dulangan nganggo sendok. Sendoke sing berwarna emas Mas ngono ngono kae. ya Mas ya. Sip. Aku besok krop. Lambeku sepira to, Mas? Ini mangat terblogok itu. Lah aku bojomu apa? Cor-coran. Tak nyanyi wong papat ki, Pak. Oh, wis ora apa-apa. Pak. Beri iya. Jalukan, Pak. Saya beri kebebasan. Gila, jalukan iki lho. Jalukan kok. Warung ikan bakar Pak Hawi. Oh, iya. Terus tangan nenek lah pernah dikai telono kuwi. Komandan to. Oh iya komandan. Lagune apa ya, Pak? Cinta tak terpisahkan. Iya, Pak. Oke. Kita jangan sampai terpisahkan cinta kita, Pak. Iya. Iya, Pak. Iya, Mas Fertil. Pak Eko. Iya, Mas Fertil. Yo, cok. Oke. Bareng-bareng ya. Nyapa nih kono? Ya engko paringnya terus maju. Oh, iya. Aku maju nggo setrum tak setrum. Ya siap karo pasangane. Iki lho mlaku ngono. Kudune sing mesra. Oke. Ya. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amung kahanan Sing tak celuk amung kesabaran. Mugi Allah maring kasembahan. Ora sayang. lagu lawas tapi nampak. Cinta kita tak terpisahkan dalam mimpi Terima kasih bisa duduk kembali adik-adik luar biasa. Hebat. Putra dari Bapak Pipet dan Bapak Sunar.